Tarangane Prajurit Prabu Klana Sewandana ana ing tengahing alas kabeh dening Prabu Sinakumban. Panggilan saudara imput. Tarangane Prajurit Prabu Klana Sewandana. Menika beda Prajurit tarangane sak tengahing alas ngasak mekaya lan gedhongan. Kumban Sarto Kewana Sang Sarto Kala Macan Wekdalipun Sang Sura lenggah kemawon ingkang wonten ing ajeng lenggah kemawon monggo lenggah
abot tinggal anak bojo. Jopo urusan Jopo mas. Bon. Anggota rasanya melu mas. Wes mas, duit tontonan gratis. Silakan yang bikin onar, tangkap, serahkan ke kami. Yang bikin onar panitia, tangkap, serahkan ke kami. Yang di dalam gak usah keluar. Ya, yang di dalam gak usah keluar. Tenang. Wes yang nganggo kaos anggota. Yang di luar tangkap, serahkan kami. Akan kita sanksi. Ya, kita sudah kesepakatan. Kalau Anda mencoba-coba, akan kita layani. Ya.
Pun monggo. Anggota mboten usah melu-melu nggih. Untuk kru santai, nggak saya ikut-ikut. Yang di luar panitia tangkap, serahkan ke kami. Ya duduk semua yang depan, duduk. Nggih. Dilanjutkan apa tidak? Semuanya duduk. Duduk Monggo. semuanya, ayo. Monggo, monggo. Duduk, duduk. Nek nggak lungguh tak bubar nih. Hah? Ayo duduk semuanya. Duduk semuanya. Yang bikin ribut tangkap serahkan kami. Nggak usah sampai kamplengi, nggak sampai tonyoni. Serahkan ke petugas. Di sini banyak petugas. Ayo duduk semuanya. Nggih. Ayo duduk. Mau dilanjut atau berhenti sampai di sini? Kalau dilanjut duduk. Yang bikin keributan tangkap, serahkan ke kami. Laga Putra. Kita goyang kembali ya, semua tangannya di atas, warga Sumberjo di atas semua. Ayo Mbak Kaila. Ayo melili matane. Kowe ngadeg kok. Mbak Mary, joget Mbak Mary. Monggo Mbak Said. Matane piye? Bandenge matane piye Mbak Novi? Matane melili matane. Tiga. Mana jogetnya? Iki kena opo to kering kok iki kok. Suro. Ayo sing ning dhuwur panggung yo. Mudhun, mudhun, mudhun. Mudhun, mudhun. Ayo, mudhun. Laga Putra. Sun Puji Pring Pangeran. Kawula nuwun tambah pangestu.
Rakawa putra Nyadyan gedeng namala ora kaya iki kang nembe prati Paido monggo kerasa takokno sing wis lakoni Rakawa putra Ewan alaskan sarto galak aku sudah ditambahin pangestu Ukir lindur ing prapomba anjalane rusak ing pategalan wit-witan lawan pekarangan eka warane dwi bumi sawah trigunung guntur samudra panca tarusan guntur saptalindu asa patih nawa ratu desa gara-gara tanggap warsa sirah juga samudra paling ponteng gunung ngendok bumi gunung moyah mayik sigra risan jagat girinata angupati pupuse panggering gara-gara tuwuh rahayu kang Gusti Sanadya rusak isih kanjakara sing dadari Rakawa putra Rakawa putra
Sandang kelawan pangan ya iku bagian nipun wong melek sabar Lagawa putra ayo monyet monyet yo Lagawa putra Sakaring bawana langgeng awit sinemastu para sidam sakaring bawana langgeng nurin ditambahin pangestu mobil permata putra tanpa sinantul suko gareyon tebih saking sekolah tebih saking bilahi kawis saking santri kala Lagawa putra
jani sapining rasa tiki stasiun tuku dadi sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu kowe Legawa Putra boys bro ing wengi kuwi nalikane sepisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitku bali ning kuthamu sepine ati nalikane wengi kuwi ora ngira tumetes ning pipi do Kang Mas kowe kapan bali kusumaning ati among donga lan namung pamuji kutone yogya kanten sengancani sapining rasa tiki stasiun tuku dadi kang dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu kowe tak
Ku jenenge sapa to, Bu? Pak Lek Kaceng. Oh, Pak Lek Kaceng. Dia mati. Bapaknya ngapain sama untuk istirahat ngono. Cecanek ngono, Bang. Wis dicecang. Dijogo. Ai. Berasi entek kandangnya mirip asal tersudup Tapi ya berbobone. ngono kuwi braya bapakne kaya kelompok Tos. macane ben mulih dhisik Bapak biasa apa? Kenapa? Mumet bapak. Mumet. Dijogo, aja nganti ucul. Lah Jimmy ini kok jogo iso kerucut iki piye to? Ya jogo ngono. Kenantek. Ning tekan ondok ya. Sun. Logo cek. Diam. Ayo.
Robo-robo gedang duwe dinas napa-napa nandang wae pikirin kono sawandang sing aku alok dadi rono timbang sing diweni kono robo-robo gedang Sentro sebelah saya tok. Abai guyu. Tambahin. Bro. Harus dijogo ya, harus dijogo. Cecak, cecak. Oh sih. Wis dicecak. Wes dicecak. Wes kesel karo dene. Robo-robo gedang robo timbang atraksi. Gabung. Iya. Silita bilang silita. Gabung. Lah. Piye rasane? Abai. Tambahin. Kencane ngono. Kena beruntune. Iya, Bang, rasane silite. Nah. Yos. Lah ya mudun. Ngono ya pengen ndok. Sopo sakonane mosok ora iso jogo. Muncul e. Mbah Jimmy asline sekongkol ya karo kenceng iki. Wes samper kan kono. Lakowo putra. Ya. Bapaknya dicokotin barengan. Gumbarku ngerti sasarannya kok panggah beruntu ya. Iya, beruntu ya. Ya, nunggu sehatan. Nah, ono kumpul. Pokoknya dinambahin kocone. Wes ngono ae. Ini apa kawan-kawan gue.
pengadang Sukresna dengan Putra Putri kang sami kehormatan. Menika pasebatan saklajengipun saking kawula sak rombongan lega putra. Oh iya urung ya. Urung syukur salahe urung suwi. Urung. Oh iya iya. Oh. Iya. Lega putra. Aku tadi sudah ditambani atau belum jadi ya? Iya. Mari Prabu. Biar Piye Mbah wis mari bareng-bareng. waras bro. Wes tenang. Kok kaya urung. Wis apa wis motone sik merem ngono. Iki wis mari aku. Ya cal Mbah Bud sama kula Mbah Bud. Urung. Urung. Urung apa? Kejelas apa? Apa ya kaca lo? Aku wedoni. Dijelas ya, Pak. Mari tenang Prabu. Separuh. Iya. Hei, aku jadi apa bakal suka pecel di separuh. Wes tenang, Bro. Ngejarin yang bapaknya ugung. Ampun Bapak, ampun Pak Garun. Ampun Pak Garun. Mari. Oh wes, aku mau nebut tambani. Enggak. Pengen ini baru tuki. Tambani sulap ya. Tambani sulap. Wes punya dia tambah sopo. Bapak yang paling kecil gini. Ya, dia tambah no. Iya. Jangan dibuat mati ya. Oh iya, iya. Jangan disurat mati. Iya, siap. Iya Bapak sulap iya. Terus langsung dibudali. Berarti bar pecutnya muni mak biar. Rasa lo. Wah. Lah engko Manoharaku piye? Manohara apa Magdalena? Pilo. Magdalena sing melumpuh. Lumpuh. Kayak lumpuh. Ini bahasa ini. Ayo. Boleh? Kayak keliru lah. Iya bagi bapaknya mana? Wale. Pocot. Ada jopone pun lagi. Iki meng pesikan borong. Apa? Hah? Iki apa tak apa? Iki menterut. Iki kecut.
rumput Jepang. Bener kan lo? Bener. Bener. Di mana-mana jalanan kuwi nek kuwi panggah rumput Jepang. Lah kenapa pecut? Ketoke jopone kurang mandi iki. Oh, balik bang. Hei, Mbak ribet e. Kabeh kok kabeh. bagus. Ada ya. Nyos. Hei, kamu tak boleh netizen pakai kijolan. Kijolan. Tambah nih. Wah, kau. Putra. Ayo. Singkat. Wah. Tadi normal cai. Orang kaya liyane mau boleh nambani iki. Kenapa kamu tumpah-tumpah? Kenapa tumpak-tumpak? Saling. Dibenarkan dhisik. Ya, ngono kan ketok bagus. Coba. Pak Jojo. Piye? Tabani kaya adekku mau lho. Asale mari balik mari mbois priye. Iya. Eling-eling Bang jopone. Jareku. Jareku nanti. Dah kamu tahu belum? Cepat dong ora. Ojo nak coba. Mau saya tak beli ikut ora. Jangkrik beda 15.000 diketai. Jaluk tambah. Kok apa kasih tambahin tuh sayang? Wah. Mangel gue. Ya ditambah nih. Jalani lo ya jopone. Coba jalani. Oh, jampot kleru. Japane ku. Piye? Asale marin balik marin bois. Kok jumbo klub nih bobot. Bu, mangkel kok boyo. Potongnya angel bu. Jaduk bareng. Jaduk. Emang jalinan sing dijaduk nih. Bocor. Wih. Ini Jih. Para kadang sutresna bedhek ngangkung dalam kirkang sami dager matang. Wonten medal menika salajengipun pinarampi pasugatan. Nek-nekan nggih punika medalipun tari kundha kempat praktan dengran Prabu Singobara.